Para pamirsa, daharan lan jajanan tradisional kadosto sambal cabuk Dawet Garut enggo legondo sampun awis-awis dipun panggihaken lan dipun dahar dening para wirane. Menika werni jinising daharan kadosto klinting turu sambal sembukan, menika werni jinis botok lan unjukan Dawet Garut. Bo menawi sampun awis kapireng ing kalangan ing para wirane. Ananging, daharan kasebat sakmenika saged dipun panggihaken lan dipun kedhapi dening warga Wonosari Gunung Kidul. Beken ekologis Argo Wijil naminipun. Dumunung ing Kalurahan Gari, beken ingkang gadhah tujuan kangge ngestantunaken daharan jaman kawula menika nyate kuliner klasik ingkang saged dipun kedhapi dening masyarakat. Ing beken ekologis Argo Wijil menika wonten swidak bakul ingkang gelar dagangipun ing los ageng sinten-sinten bilih jajanan lan daharan tradisional menika kayata saged narik kawigatosaning kathah. Saben minggu enjing warga sami datangi peken menika sak perlu patus kuliner tempo dulu. Boten namung tiyang sepuh ananging ugi wirane lan lari-lari sami patus jajanan ing peken Argo Wijil sinambi ngisi wekdal prei. Boten namung warga Wonosari lan sak kiwa tengenipun, ananging ugi warga saking sak njawining lalatan sami ngendangi papriran. Panipun legondo, linding doro, sambel cabuk, sambel sembuan, dapat menemui makanan-makanan kuliner yang tempo dulu yang dikangeni. Nestanunaken tepiwi tahun 2017 menika ugi tasih lumampah ing kota sepriki. Mekaten palapuranipun Setia Budi saking Gunung Kidul.